Ya wis 500.000 saiki. Para ya iki dititiki dhewe para klumpuk dadine. Mbak Suci monggo. Injih, Susi, Pak. Oh, Mbak Ya Suci. injih. Menika Ya wonten ing Allah. Sulur Sewu monggo. Sulur Sewu menika. Nggih. Datang daleme Bapak sinten? Bapak Sadi. Pak Sadi. Ki jarene nganu kancane jenengan SD nggih. SD ngantos kuliah. SD tekan kuliah. Nggih, kanca sak Iya. anu niku. Ngene iki jenengan yo nampa bayaran. Lah niku. Nah iya, lah kok ya bangetan nek nampa bayaran jare kancane dhewe. Duka dulur karo dhuwit iku kudune ya abot Ya, dulur. Abot dulur tapi duwe duit ngono ta. Lah mula niku dulur sing duwiti ngoten lho. Lah ya nek gak duwe duit mesti gak mbok anggap dulur. Nah. Mesti utang ngono eneke. Monggo. Kula salam nggih Pak nggih. Wajib, Nah, wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, tamune sing sak RT ning kene, sing sak RT ning ngarepan kono kae. Mboten enten nggone Lah jane iki omah iki dilesek ngono ya. Ben mau ngarep ki ngerti kahanane ning kene ngono lho. tekor mengke Pak Sadi balik ke melih kok ya. Ya ora apa-apa, mulane gawe omah kaya nggonanku ngono kene Pripun? gledekane. Heh? Enek gledekane. Oh, kena dipindah-pindah ngoten. Ora duwe omah maksud iki. Eh. Dadi omah ya sak nggon-nggon ngono Hah? bae. Injih uluk salam sampun. Monggo, Kula nggih. tetepangan nggih Pak nggih. Monggo, Mbak Orang Susi. bilang tak kenal maka tak sayang ngono Betul, kae. nggih. Injih ngapunten sakderengipun nderek tepang Hangladiwano dalem Susi Selawati mijil saking Tawangmangu Jawa Tengah. Alhamdulillah. Bu Ica wau kok Ngawi Barat. Ngawi Barat ki asline kula Monumen Surya. Oh, ngoten. Tapi nderekke garwa dateng Tawangmangu sakmenika. Kecantol babon teng mriko. Kok babon piye wong aku wedok kok bental babon ki edan apa Berarti piye? kecantol apa kuwi? Apa mbok kira aku lanang ngono apa piye? Ketok asline, Pak. Wedok. sithik. Cara pariane ki mangkok wadah soto ngono kae lho. Mangkok ada soto. Janjane wedok ning gadah lato-lato ngono. Oh, alah, nggih. Lho leh ku rabi ki ya wis alhamdulillah ki wis bati lho, Pak. Niku. Telung sasi. Wis ngantuk. Tak preksane telung Bu sasi. Bidan tapi jare bidane cacat. Cacate pripun? Lah sikile bocah wis metu ki sithik kene-kene. Arep iya. tak betot kok ya Oh, serem agak- nek gak dibetot ki kok ya marakne ngono Telung kuwi. sasi kok semetu sikile iki. Lah jenenge kelainan lho. Iya. Ning kene nek sing kelainan apa mboten, Bu? Enggak. Jenengan nggih nate ngoten niku napa mboten, Bu? Ora to, berarti normal ya wong-wong ki. normal. Aku tok ketok sing kelainan ki. Terus bojoku ndruwo dadi. Kaya ngene dadine. Nderek rias ingkang kodang kaloka Mbak Ica. Nggih. Alhamdulillah. Tur ya new RDS. Ki apa ki? Lan duwe Subosita ngono apa piye? Oke, sing duwe nika. CEO Mas Wanto Bayuh ki CEO menyamar kae. Lah. Kalau cahe lho. Sing di Sing duwe kae malah. iki to. Ya. Yo ngalah bentukanmu ngono ki CEO to. Walah Mas. Lah kaya tanggoku sing keratunan MBG kae bentuke yo kaya ngene lho. Ora is. Kowe iki CEO menyamar. Alah asline kere kok menyamar. Ora ngono rambutmu tayang ngene mbok apakne to. Drep barang Bayu. Kok ya putih ra umum ya. Apa-apa dinyangi pokoke, Mbak. Sapa kuwi to? Itu Mbak Wanto. Ora trimo kok apa-apa dinyangi. Lah pripun? Lah bojone arep didol le manahan. Ojo. Sida mbok tebus ora jare bojomu tarik lesing. Rong di bojo ta we? Kene sing duwe, kene sing gelem apa piye? Apa mbek aku kene tak terapi? Kok engkol nganu? Apa jeneng tanding lato-lato? Kowe duwe ta ya Nan? Fungsi apa ora? Jare kencing manis. Wis Ora. mari. Ah, Lah kono dhewe sing ngomong. Bergase kaya ngono kok. Bergas ki nek ning ngene iki. Heeh. Nek ning omah sambat. Eh. Mbak nguyuhku gak lancar piye ya ngono. Anu cokotne kirik wae tak. Dak mundur do Mas sesik. Nah, manggolane rada maju Mas kene. Ayo. Bayuh. Panggolo papat ki Tik. Putih kabeh ya. Madhep rono lho tamune ning kono kok mboke brutu ke piye. 1 2 3 4. Nah, sing paling putih dhewe ya kowe lho, Le. Nah. Kaya ngono kuwi putih dhewe. Putih. Dinggene klambi abang malah kok madu mongso ki delokno. Iya. Walah ya apik men. Nganu sehat Mas? Sehat. Alhamdulillah cek sekolah. Si, Oh tasnya kelas berapa? kelas 9. Kelas 9 ki berarti SMP. Bayu SMP sakmene perawi SMA ngedak gurumu sampean kowe iki. Wis dhuwur banget iki. Iso joget Mas? Mboten. Gak iso joget. Tak warai nggih Pak Ya nggih. iya no ben diwarai. Tolong tipunge Mas. Ayo, Mas. Nah, Koplo ditutuk apa-apa unine kono. dung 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 tak kentu ngono ya.